negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Padukuhan Karangkadempel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan ki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyo karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok tak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kok duduk Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales tenan. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Mergo iki ngembet marang kahanan Karangkadempel ya Padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jaragan bab apa wae kuwi nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan Karangkadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada maju le dosuwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karangkadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyun pangapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak. Radi Majeng anggen kula sowan. Nyun pangapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gewis. Kene ndang ceket-ceket Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha. Nah iki ngrembug babakan Karangkadempel. Tole nadyan Karangkadempel kuwi mung wujud Padukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karangkadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun inggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karangkadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang Padukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karangkadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh
nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan Pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda, dandan perkara Pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake, duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan, ya jenenging padukuhan ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana, ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Ngono. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok, ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik, sing iso ngrawuhake para kawula liyan Pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ingkang sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel, ning nek mbaka sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakoso. Koringakoso ki apa to? Koringakoso iki wong goblok kabeh. Koringakoso ki pintu langit. No. Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya, ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakoso iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakal mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to le. Aja ngaso
aja turu ning ndang tangi ndang gumregah ndang cancut taliwondo nek iso ngungkuli karo liya-liyane papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan sapa sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong Semar omongane terus ngawur nek ra ngono nek ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos nek ora tak gawe ngene iki lek ku omong kowe jeleh ngantian kowe serik ya mir nek aku ngerol kowe iri ya ora perkara iri aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho Gong ora ming nang Indonesia to luar negeri iki nganti apal kabeh mula iki kudu digawe sanggit liyane ngono lho digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta aku tetep ngerol geleleng iki heeh ning mengko nek jam 3 bubar ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae oh ya siap pokoke kowe nang kene tenang wae heeh ha mula nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe Gareng sing dadi ketua RT Petruk sing dadi pengareping RW Bagong saiki dadi apa ketua pemuda waduh ketua pemuda kok nglek wah penting lho cagak tuaing negara cagak tuaing desa cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom ora ana nom-noman ora bakal jalan nah saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki bangetan kok, Gong. Aku karang saiki mbok, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi canom-nom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Di lumpukke Wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut nek mboten sing nom-nom sinten malih sing tuwa duwe pengalaman sing enom duwe kepinteran pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik ha kuwi wajib kaya ngono kuwi aja lali taren karo sing sepuh aja lali taren karo sing tuwa ya ngurmati karo bocah aja sok ngunekke bocah ngertimu apa tembung kaya ngono kuwi dilangi saiki cah saiki wis pinter-pinter ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah nek loro-lorone padha ngajeni loro-lorone padha ngrumangsani pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik papan sing apik nala Gareng Petruk lan kowe Bagong dereng ngantos paripurna sampe Bawacana kasaru ingkang prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur Pandhawa Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrejeg tanpa lara panakarya kagiat kang samya mulat. Adalah. Gawe kaget. Ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok. Enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur Pandhawa. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Ya Kyai Semar slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kyai Semar. Nggih kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat Ndara Kankaca bekti kula nggih Den. Yo nala Gareng pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ayo Truk urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula. Ya Truk tak tampa pangestuku ya Truk nggih. Ndara Garuda bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana.
Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya piturut tatomba pangestuku Tampanana. Nggih. Ya Gong. Sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjo nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya. Bekti kula nggih Den. Ya, tok Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Karada bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa? Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjo nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa Nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning Nawala, Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepunden menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana probaya. Welo. Ora nggo danae, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen ya saka cilik, biyen ya saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak jlingkrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin,
kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Mula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Yo kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu Kyai Semar. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara ati aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika mboten napa-napa. Wanter dawuhing dhewe ing tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan saya ala saya elek kanalindran sampeyan saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura, arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ra digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean.
Nek barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe le topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le topo nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok tak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh. Engko duduk Manangunung goleki rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe arep nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kekke Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tre ya. Oh, Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa ki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Oh, kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kalih sampeyan. Ucap carita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Kelurahan Semar Badranaya kena dayaning Kelurahan Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetran gaya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Mikir napa sing kula butuhke? Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya, nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karangkadempel diancam
karo balane Bathari Durga. Mongko balane Bathari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala garingmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Bathari Durga. Petruk karo Bagong ulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jak itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku ki ora ngerti aku ki isane ming Pangkur. Aku ki isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning pananggilan. Gelora Semar mlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Oh, tobat. Jaramaya wonten dawuh Pandya Bathari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglanata Mandura. Ingkang wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga enthek. Ngatanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten rangganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Tobat. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bathari Durga sampun beto wadyabala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Tobat. Yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ngebal ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangore supaya ngampyak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi. Kowe ngetakno wadyabala menungso saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka Pandya Bathari.
Ladalah Ibu wonten menapa ngawi sangganing para perkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh. Ibu kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jim setan priprayangan. Wadyabala Dandang Mangure. Kula wonten dawuh. Ora sandadak wedi Kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngene nak utus mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalik. Wong apik gawe nenala. Wong sing wis ala jlumprungna ana ing juranging kasangsaran. Oh inggih, ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadyabala dipun parangaken bidal mangkata dina iki. Ora sawedi Kang Lena apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Oh inggih, ngestaken kanca mangkat kanca budal. Satria ngaglah. Sapa iki? Takon karo aku Satria ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing mburi sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing mburi dhewe sapa? Kon muni Bambang Janturan wis ora ana lho, Gong, tak ajar kuwi. Bambang wis ora ana. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku ya nganggo Bambang Petruk, kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Ya arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkauna kuwandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Kanan Karang Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yana, jim yana, berkasaan yana, setan yana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Ing tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi
Sumimpen telenging kalbu Datan Prayitna nata pringgondani Prabu Anum Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak ora Petruk linarak wani kagiat Lisang Antasena wau Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Cah iki Kang Slupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jemrata? Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuhmu aku lho kane. Bakal gawe macak pancat pundakmu jebul siramu aduh Gong Ren modar aku ora dadi colke ampun kaya ngaten iki Ndara sampean kenging napa Go sampean kenging napa mit Kang apa Kakang ora prayitna aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok ning alus ya ana sajahe Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk mbah Petruk aku ora ngerti apa-apa kok cetha lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak kalau mencinge pindah aku njaluk ngapura wis lho rasa dadak iki Kakang Garukaca mau diangslupi lho sing angslupi sapa balane Betari Durga oh niki pun sadar dereng wis Bagong mau ya heeh nggih napa nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan mripate abang ha iki mati kene tajar dasmu lho kok ngapae jare Kang Slupan wis mau ya nyok antel sisan jarene Kang Slupan kok jarene wis mari kaya kok wis mari ya
Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo, yo. Pedal ini melayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Truk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke wadyabala dandang mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana mangkat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Yo Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Yo. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Apa dirapali sapa arep dirapali? Waliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, jing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, cing cirsilit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cing sisilit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya. Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinake kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balen-balen ono. Kajate ora dadi, cing trisilit.
cinciripit cinctrisili lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek salah cinciripit cincirip oh aku ngene cinctrisili ya kajate ora dadi cinciripit gula batu kecepit wah ampuh iki truk iki matine nganggo kajak-kajake ha iya bapak nek ngegak iki mesti ampuh kok yo nah yo kono minggat ana Enak ora wong tuwa tak keplandase ya. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora. Durga. Kula wonten dawuh Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang. Dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe kuwi duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jim. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jim setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken Tedha Baju Barat ingkang dipunarah menyipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira Baju Baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing Baju Barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan iki ndi, Truk? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru,
Adiku si Manikmaya. Nek Karang Kadempel butuh winih ya kuwi pelem pertangga jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya kae Manikmaya. Tejamaya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ya? Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane Sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ya iya. Pun ngoten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah Kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah Kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane Kayangan. Kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta neng Kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelem Pertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar iki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara ora nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil KB ditotoli pitik. Ya Tru aku tak mangkat sik ya Tru. Hati-hati ya Gong. Heeh. Nderantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan Kayangan. Siap. Nene dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan ngunggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu Kayangan ki ra ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mastunomo Sidam Skaring Bawana Langgeng. Kakang Narada, Kakang Kanika Putra. Bantreng wareng adikku. Kakang Narada, punapi? King menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ing mekaten. Bantreng wareng menika tegesipun sapi. Dados atur kula menika punapi ngaten lho Di. Mekaten Kakang. Nggih. Sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kunda Manik.
Sami katuran karaharjan Kakang. Inggih tansah pinanganing kawidatan ing sami kala sawanipun ingkang raka sidik pangdal-dal. Tansah manggih yuwana niskala namung parenga kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengan dika lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi Indra wonten timbalan. Prayoga nunggurira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra. Ibu kulun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Iwang Adi Pukulun. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pabektinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lun tumrap marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanen ing kasantosan. Kakang Resi menapa ta darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Awiyat akarya goreh rongahing para Jawata miwah para widodara-widodari. Menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Perkencang warudayang pak pong. Bobolong kali codhe sapa sing gawe? Kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru menika dados murid. Gus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancek-ancek sapi? Pukulun. Kula imune mawon. Mangke mbok menawa manak. Wah, edan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru iki wujude sapi kok ndur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Guru. Wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan marang para kawula, sesarengan kaliyan para pepundhen Pandhawa. Niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki wonten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. No betul Pukulun. Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula bertoteng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, Pak nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasisa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang rada dos pundi? Monggo, Bagong nek nesu edan wis. Sampun Kakang monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Pukulun. Kawula dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki, kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Pukulun.
Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Bu Kulur? Napa dipun panjenengan napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula lajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Bagong nun sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih Jambudipun Nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kelawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Ya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwa winih Jambudipun Nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayangan mundhak ulun iki ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Jaja mungkap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak mundarandir. Koperdamse iki basa apa ta iki? Iki rada nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho, Bu. Nek sampean wani nggondheli winih pelem gadung ora ta ya. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih Jambudipun Nirmala. Bagong iso nek kana sultan kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ming wine lho Bu Kulon ming rong wine mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk wong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemerangi lho kula. Tenan kula mboten baik-baik. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala wujude winih, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampean mung dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo namung perkara Jambudipun Nirmala pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku lalah. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candradimaka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candradimaka? Ngerti ora Kawah Candradimaka ngerti ora? Kawah Candradimaka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padahal. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temama nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mesti ora taya. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilak dhateng pun Panakawan Bagong.
Mergi kula ngertos. Guntur geni Guntur Angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertoga Jila Jambudipun Nirmala, ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Ngrudu kata, kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni Guntur Angin. Lho, sampeyan wis ngetokke Guntur geni Guntur Angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken Pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis gawe wis. Ngene. Ana japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki njejak Pratala. Del mesti munggah ngawiat. Oh, siap.